Halo, informasi lan layanan analitis ing tutul sistem Guru Markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben indikator ing liyane rinci. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso. Disaranake ndeleng saben indikator organisasi sing diteliti kanthi luwih rinci. Kita bakal nganalisa kinerja saiki perusahaan NextDCade Corporation, ticker NEX. Dideleng gunakake informasi wiwit 20 Maret 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan NextDCade kalebu subkategori Oil and Gas, 132 organisasi njupuk bagian ing analisis, kang banget wakil. Temokake tabel pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan minangka nderek -9 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 2,3 terms. Yen sampeyan katon sacara wiyar, ing kabeh pasar saham kita kanthi agregat. Wigati dimangerteni menawa asil rata-rata kanggo pasar minangka kab 1,9 terms. Marang skor perusahaan -9 terms NextDCade Corporation. Bandingake dinamika rega saham perusahaan NextDCade lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 saham sasi pungkasan NextDCade Corporation nuduhake dinamika 67,4%. Marang owah-owahan rega ing 3,3% subkategori. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging kita kudu nyatet kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan NextDCade punika $2,36 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $2,61,9 miliar. NextDCade Corporation nuduhake 0,09%, iku salah siji saka perusahaan cilik banget ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $0,36 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori $1.607 miliar. NextDCade Corporation yaiku pukul 0,22%. Bandingaken enggo bareng dikuasani saka exchange lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani NextDCade ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 0,09%. Regane buku 0,022%. Sing 76% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori. Olo, -1 poin. Utang organisasi sing diteliti udakara $3.884 miliar. Kewajiban finansial kanggo nilai buku 1078,9% saka modal. Asil ing tingkat kewajiban utang perusahaan, banget olo, -2 terms. Keseimbangane nilai pasar saham perusahaan karo laba yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 14,6, sing luwih elek tinimbang rata-rata ing subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget olo, -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi $62 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki olo kanggo perusahaan. Taksiran pratandha laba mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori. Olo -1 titik. Imbangan saka nilai perusahaan kanggo revenue cocok karo 0. Rata-rata kanggo subkategori 1, sing luwih elek tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori. Olo, -1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $0 yuta. Revenue ramalan kanggo teko 12 sasi ora dingerteni. Iki banget olo kanggo prospek perusahaan.
Evaluasi perkiraan volume dodolan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori. Ala -1 titik. Wates sales punika 0%, karo rata-rata ing subkategori 6,9%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 6,9%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, 0 poin. Pangsa perusahaan ing babagan jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,029%. Sing 210% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake beda antarane rega exchange perusahaan saiki nek DCAD, mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kutha saben karyawan perusahaan padha karo 9.967.000 dolar. Dene kanggo subkategori 3.234.000 dolar. Beda antarane rata-rata subkategori lan indikator organisasi yaiku 208,2%. Perkiraan jumlah modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan subkategori. Lumayan, 0 poin. Bati saben karyawan individu saka perusahaan minus 260,3 ewu dolar. Rata-rata kanggo subkategori, 221,1 ewu dolar. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 18%. Kira-kira bati saben karyawan individu dibandingake kinerja subkategori. Lumayan, minus 0,5 poin. Volume dodolan kanggo saben karyawan perusahaan yaiku 0.000 dolar. Miturut subkategori 3.183.000 dolar. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 100%. Prakiraan dodolan saben karyawan perusahaan individu dibandingake karo indikator ing subkategori. Lumayan, minus 0,5 poin. Enggo bareng short cocok kanggo 6,1%, karo rata-rata kanggo subkategori 2,3%. Iki taksiran saka resiko remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 65% kanggo perusahaan nek DCAD Corporation. Dene ing subkategori tataran resi 14, 63%. Duweni potensi enggo bareng saka subkategori sing rega kira-kira padha enggo bareng nek DCAD Corporation. Rega saham nyoto saka perusahaan yaiku udakara 9 $0,6. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $12,49. Dinamika rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 38%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya pancen free lan free, link ing komentar pinet. Adhedhasar analisis perusahaan nek DCAD Corporation. Sistem informasi valuasi saham guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan kanggo tiba ing rega 9,07 dolar. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis rada kurang. Pambiji perusahaan ditindakake adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 7,47. Mandeg mundut disetel ing 10,67. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan tetep kanthi mandiri ing pungkasan sesi dagang tanggal 19 April 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker REI bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas.
Urutan kapindho tetep ing rega nyata. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi guru markets. Sampeyan kabeh penonton paling keren ing planet.